tansah gandrung-gandrung dasar para nyata gandrung-gandrung tumeti ning kemakmuran. Elo-elo tansah gandrung-gandrung apan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar para nyata gandrung-gandrung tumeti ning kemakmuran. Elo-elo tansah gandrung-gandrung apan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar para nyata gandrung-gandrung tumeti ning kemakmuran. Gandrung marang kemakmuran. Prina banterane wangi tan kadat kula
sengkut tembang ngone Lamat wis katon tejane yen mo berangkat temen jarang aduh wirakane sinawang tan ambo yen sengut mimba paton nyoto semi koprak tapi aduh lastan liyo kali lopi sasa remo Senadyan begesane kalinganku dong sak lambar kang mas kaya wis koncetan rasa sisa Bacaan nisar wa asri jroban tenku tansah keluar eman lesla maya alun parah ning
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Ingkang inggih menika pakurmatan dumateng sagunging para kiai, ibu nyai ingkang rinten dalu kasanding kitab suci wahyuning Ilahi Robbi. Ingkang dados pandam-pandaming para santri ingkang satuhu kawula bekteni. Ugi dumateng sagunging para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kebak ing pituduh puna pamawas malebda ing pitutur. Ugi dumateng pangemban-pangembating praja satriyaning nagri ingkang hanyarirani dumateng Bapa Lurah ugi perangkatipun. Ugi dumateng sagunging kadang kula Sinoman Tumaruna ingkang tansah pantes sinudarsana. Ugi dumateng sagunging para undangan kakung Sumawana putri ingkang tansah sabar ugi miwaluhur ing budi. Ing rikalenggan dalu punika monggo kita sareng-sareng hamajati puji syukur ngarsanipun Gusti ingkang murba dumadi. Awit punapa kula panjenengan sedaya ing dalu punika tansah saged hanyukseni gelaripun kekajatan inggih menika Bapa Paijan dalah Ibu Sariah anggenipun netepi darmaning tiyang asepuh Malakrami Sri Minanganten Sarimbit ingkang paring asma Roro Ayu Luluk Yuliana pikantuk Raka Mas Koidorul Mufid. Ing pangangkah anggenipun temanten kekalih menika dhaup mugi-mugi kaseksenan ing dalu punika tansah manjinga wahyuning katentreman kamulyan ugi kabagyan. Lan ugi muga-muga temanten kekalih sageda dados keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kepareng matur nyuwun agunging matur suwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapa Paijan dalah Ibu. Anggenipun sampun kersa hanimbali kula kalian rencang-rencang campur sari laras manunggal ingkang kapimpin dening Raka Mas Wirga kasengkuyung dening sound system Purnama Jaya Audio Profesional Sound System matur sembah dhuwun sak mangke badhe asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya. Ing mangke bilih wonten kirang lepatipun anggenipun gending gegendingan sendon sesendonan ugi pepaesan ingkang kirang ngrenggani penggalih kula mawakili kanca-kanca saking laras manunggal nyuwun ing kalepatan ingkang tanpa pepindhan. Ing mriki kula kalian rombongan campur sari laras manunggal beto Widyawati cacah wonten sekawan, wonten diajeng Diah, wonten diajeng Hadi, wonten diajeng Nur Azizah, wonten diajeng Dinda. Ya Dinda ya cahaya. Wah. Niki dagangan kabeh pemeneh sing niki sing tas teko iki jan dagangan pleng. Menawi Bapak Ibu badhe ngersake monggo ora usah isin-isin langsung njaluk WA-ne apa piye ngono. Kaya apa laras manunggal jajal tanjakno Widyawati cacah papat iki artisnya laras manunggal sesarengan kalian Purnama Jaya Audio Profesional sasi monggo kita hampir sani kanthi paripurnaning lelawan. Nuwun kawula nuwun. Ini Cahyu Jengkaro saka Manegan. Campur sari pimpinane bocah jek enom. Weh Joko neh dagangan iki ya nang iki. Masuk wis anu ya. Wah lho wis awu-awu sing jelas bebas ya awakmu lho saiki. Mbok menawa aku isih mbok menawa. Yo kaya apa? Laras manunggal tanjal kok al artisir. Laras Manunggal. Purnama Jaya Audio matur sembah nuwun.
Apa kowe ra Apa kowe ra Inggih menika wau al artise Laras Manunggal ingkang kapimpin dening Raka Mas Virga. Bocah bagus ira niki cah enom duwe campur sari apike kaya ngene iki komplit ngene 750 tok sik dinyang jerene. Nggih, beh sindene ya ayu beh jandak nguwati pokoke. Nggih, tasik wonten ing wulan Fitri nggih sakderenge ngaturaken marhaban ya Ramadan ngaturaken sugeng riyadi dumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Nggih, ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng sagunging para tamu ingkang kepareng lenggah sugeng pinarak sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngrahapi dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing sasana buka sinambi mirengke campur sari Laras Manunggal ingkang kapimpin dening Mas Virga sesarengan kalian Purnama Jaya Audio Professional Sound System. Nggih, kagem lagu opening wonten diajeng dindacah jajal kaya apa tancana diajeng dah ben munggah ana ing pepanggungan. Yo, Laras Manunggal. Laras Manunggal Mas. Luar biasa. Luar biasa sekali. Sowan ana ing daleme Bapa Paijan sak kukuban Cahayu. Heeh, anggenipun nami Waha Siwi simpilanen Sarimbit. Mbok dongakne ora?
Dongakne. Yo dongake celuken jenenge Mbak. Mas apa iki? Mbak Lulu Mbak Yuliana. Lulu dan Mas Mas Koidorul PHW ini lho MC lek ra pedotan pondok iki maca ngene iki hangel ra umum liyan. Oh nggih, Mas, semoga menjadi. apa tau jenenge? Mas Hoi, Mas Ko. Alah koi piye to? Mas Mufid iki. Oh iya, asulane Mas Mufid ngono apa gawe wak koi Mas aku. Diajeng didat dongakno temanten keloro ya Cahayu. Nggih, semoga menjadi pengantin yang sakinah mawaddah Amin. Amin ya robbal alamin. Semoga cepat diberi momongan. Heeh. Sing cantike kaya sapa? Sing cantike kaya ibuke sampean ya. Heeh, mergo ibu. Bagusnya sampean ya. Ya lek bagusnya kaya aku ora meneng kelakuane aja nurun kaya aku. Lah nyapa ya? Alah, wis pokoke seniman rene sing bener lek wong lanang. Pira, Cok? Oh, iya. Lah, kaya. Mau apane Mas? Mau colong? Lah, lho, seksine kaya wong setorku ya rono. Kok dadake. Ngaturke pasugatan ya Cahayu. Nggih. Mboko sak tembang dhisik kanggone para lenggah ingkang kepareng lenggah. Tak purpul lagune sembuaran. Ini masih anu ya Mas, masih lebaran ya. Oh iya no lho iki cek wulane Syawal lek. Nggih, saya mengucapkan minal aizin wal faizin. Ya. Mohon maaf lahir dan batin nggih, Bapak dan Ibu. Ya, Nggih. hari ini sponsore Langit Berbintang Cahayu. Masa? Iya kuwi ning ngarepmu wis beh. Endi lho? Lah kuwi lho. Oh iya. Apa Mas? Iki audionya apa Mas? Purnama Jaya Audio Professional Sound System. Oh nggih, luar biasa sekali. Wah, ngene iki umpama kontrol tok 7 mlaku. Pomo lho. Ayo Mas.
Mas. Iki mau aku ya meh kecilik. Nyapa ya? Pengendang iki ya pinter bocah ya. Nyapa? Kira-kira biasane tembang kangen kuwi barompak tengahe ya. Kuwi diramakne loro. Tak kira digiringi momo loro aku wis arepe keplok-keplok. Lah kok mbalik irama siji nek. Berarti sampean diprank. Halah aku wis muni arep ngono sujane urung aku. Rasido ya Mas. Rasido wijan kecilik tenan aku. Terima kasih ya Desa Dira. Kepareng langgah sawetara. Waktune mumpung icik sore kaya ngopo tanjakno iki ana Diajeng Nur Aziza Laras Manunggal kaya apa, Laras Manunggal. Angger sepote awakmu kok nipo enak menawa cacai. Lho ya piye to? Apa mergo anu ya keibu-ibuan ngono to. Maksud piye? Ora maksudku ngene lho. Piye ya iso momong cah. Gak anu peh. Aja polah to. Maksud aku mbok cacap. Gak aja polah ya. Lek polah aku wis kemringet aku pokoke. Polah piye to? Ya maksud rasa edek-edek ngene lho. Biasa lho. Ora. Oleh tepah haus. Kok iki mau sajake kaya sumringaman bungah nyapa petok aku ya. Petok sampean. Pret. Enek kok pirang sasi aku ora petok ya. Ora mek sasi lho. Ora mek sasi, wong aku lho kat urung meteng wis meteng ngasih bayi. Sing ngetengi kowe sapa? Lah, ya wong, masa ya kewan. Piye to? Tak kira lho jerimu lah. Anu apa Lho, mbok kira aku lanang to? Lho di jerimu dhisik lanang. Lah nyamburitan apa piye saiki ayo dibuktekne. Lah nguyuhmu ngadeg lho ndek ngenane Marayani. Kok iso iki lho? Lah tenanan kok dadakne aku ning mburi plowayan. Kae pas anyang-anyangan. Wah anyang-anyangen, heeh. Sowan ning daleme Bapak Kaijan Cahayu. Alhamdulillah ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Yu Adil sedayanipun. Niki warga pundi nggih? Wargane apa ki? Ayo ndak maca. Desa Kalibatur, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia Indah. Ngerti aku. Ning lah ngono mong tekokne. Maksudku desa niki apa? Lah iya desane Kalibatur lho. Kalibatur dusune. Dusune Kalidawir. Kecamatan kuwi ora enek berarti. Iya, Ding. Piye to? Alah, iya, tangane. Dusun Papar, Ding. Oh, Papar rapate tak waca ning ngarep mare. Dusun Papar, Desa Kalibatur, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Samenika Bapak sinten? Bapak Paijan dalah Ibu Sariah. Oh, Bapak Paijan. Nggih, matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rencang iki bekakas kaya ngene kaya digawa. Ora wong kene iki. Tak rungokne kok kono cek soni sapa jane suarane kok gede men tibakno kowe. Kaya aku mau ora ngrasane gro-gro Sherlock. Aku karo kuwi mobile nyowang. Tapi ora ning Merondo to. Ya aku ora ding wong kene wong sae-sae ora enek padake kaya daerah mahku ae. Hajatipun napa? Ya alhamdulillah hajate ami woho siwi netepi darmaning wong tuwek Cahayu. Ini to Mbak iki Mbak cantik iki to. Kaya aku lho 11 duan. Ora 11 11 setengah karo 12 ngono mek tuwiti kajake. Kowe iki ra genep 10 lek ngopi-ngopi awakmu lek era. Ngene-ngene wong iki ya lek wis manak kowe tak omongi. Kuwi bijine 10 ae mlorote kakean ora. Kok dadake ora ngenyek kasih nyatane kaya ngono kok. Ini sekali aku macak cah camburi do kentel karo aku lho tenan. Mek ngempet asline cah-cah iki mek ora penak. Pentol tak. Nggih. Adin ki lho, Adin iki jan jatuh cinta karo aku tenan. Sapa? Tukang saron ya? Edan. Nggih, alhamdulillah Mbak Mas, mugi-mugi langgeng rumah tangganipun jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dikaruniai momongan putra dan putri yang soleh dan soleha. Amin. Nggih, sedaya keluarga Bapak Paijan. Bapak Paijan, mugi tansah pinaringan bagas kuarasan, kawilujengan rezekina melimpah kathah barokah turah-turah, mengke sepasaran ngundang Laras Manunggal malih nggih. Amin ya rabbal alamin. Ya karo promosi barang ngono ya pinter kowe iki termasuk. Sing napa delon cek nom-nom. Ya, niki sing kadaluarsa nggih namung tunggal niki ya. MC-ne? Alah aku ki wis atuk enek ngono lah aku ki wis ora patek anu. Aku disia-sia ora cah-cah saploke anu ki. Nggih, malam ini bekerja sama juga dengan
Apa iki Zaika to? Zambaika. Nyapa to Zaika nyapa ora Zakia? Nyapa aku kok. Lah ya Zaika Rizkuna. Zaika Rizkuna. Lightingnya. Wah, dia juga lighting. Lightingnya ya. Lighting juga. Oh, sak purnama ya ini. Oke, terima kasih ya kerjasama. Yo ngene lho Mike, ngene iki aku tanggapan sedino ping 5 ra. Enek komunitasnya, Nduk. Apa? LGBT. Apa? Kok PSTG. Kleru aku ambek ani. Ya, heeh. Enek komunitasnya. Komunitas sound system dan lighting. Heeh, iki tulisane koyo ngene ngono iki LGBT. Iya toh. Tak tahu apa. Pralanang karo lanang LGBT. Ora masuk ya paling ya tukang sane ya wedok ya angkat-angkat sap ya. Ya plok boyoke kok dadak. Aku gila. Biasanya awake wong gede-gede ngono. Lah kayak awake gede-gede dimenane wong lanang. Ya, asum pasugatan ya Diajeng Nur. Iya. Sesarengan karo Laras Manunggal kerja bareng-bareng bersama Purnama Jaya Audio Professional Sound System. Kowe lho, cek tas lekas wis ngantuk. Mangkane arep gal tanggapan Komplong. Lho nyepet ning kono ra ketok no. Nyampe kok nyepet kono iki. Umpama. Oh ya cacal karo Hani karo Diah Nora. Lek ora awakmu kudu ra betah. Gumun Kok nyapa gumun urung lho tak pargoy kowe engko lek tak pargoy ra iso turu. Wes tenang. Sendarane kudu pedhot ae. Laras Manunggal campur Seria Indonesia kerja bareng bersama-sama Purnama Jaya Audio Professional Sound System. Juga ada Zaika Rizkuna lightingnya Indonesia. Olah Diajeng Nur Aziza. Ada Mas Denny Cok.
ngomong ngono wis kowe gembretek ya gemburi pola elek nabus ra umum. Sing pola apa? Enek sing sikile ning dhuwur, enek sing Masa? alah erike pojokan sikile ning dhuwur ae dadane. Betul joget apa arep salto lah kaya ngene delan kae. Sangke mareme. Sangke mareme mergo sing nyanyi alah. Kok gak aku lek ngono kuwi iki. Polahmu lho, polahmu aja men aku. Ora iki wis tak kalemne lho, Mas. Wis ya. Sing penting aja nemen-nemen ya Nur ya. Iya. Masakno yoga-yoga sing lanang-lanang iki lek nyawang kowe peh aku nulis ndak. Lah nyapa to wong aku ki lho ya sedekah. Ya sedekah kok ngene iki lho. Sedekah ki ya. Kan membuat orang lain bahagia. Mas Picis Raja Brana ngono kuwi engko iso di ya maksudnya mbuh apa ngono sing panganan apa-apa. Sedekah konoan ya senep lho kancamu. Ora apa-apa. Terima kasih ya Nur. Ya, heeh. Tapi aku rung sero ya. Aku sih rung sero lungguh, aku sering ngadeg. Engko sing pindho tak WA. Apa? Maksudnya ngene ngono lho maksudku. Terima kasih ya Diajeng. Aku saiki lungguh ning kene ora apa-apa. Lah lingguh dhisik. Ya aku ora kok terne. Turuk. Ayo ngene Cahayu Diajeng kene. Kok demek-demek. Alah ya apa wong ning dhuwur ae. Lah sing ndek iki kadasen urung mari lho kenean tanganmu. Aku malah panuku mlonthok kabeh ae. Terima kasih kadung tak tutuk keneh Mas ya. Tutuk apa? Ya ora maksude nutuk awakmu kuwi lho. Terima kasih Mbak Nur Azizah. Lagune umpama sampun dipinangkani mugi-mugi saged dados jamining saya para rawuh ingkang sama pinarak wonten ing kursine masing-masing. Diajeng Hani kaulan cah ayu cedhak kelawan pun Kakang. Kaya apa? Laras Manunggal. Penak iki ndi garap-garapane cah nom-noman. Cah nom-nom. Aku sik sik roh iki lho sing. Sik kita sepot iki. Iki. Sing kendang malan. Iki Mbah Reksane wong kene ya asline sing kendang iki. Heeh, Virga wong ngendang ra ngejak iki ora geblak dadane. Oh, ngono kuwi. Iso kendange suarane beb ngono aku. Selamat malam, Mas. Selamat malam Diajeng Hani, heeh. Alhamdulillah. Iki ya dhewe tas spray full 1 bulan ya to. Kuwi wayahe pancen ya netepi darmaning kewajiban kanggone para-para apa kawula sing ngrasuk agama Islam ya to. Wajibe wong poso ya adi kudu leren. Engko selo seniman liyane leren kuwi sing tanggapanmu banter dhewe. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan roh sesasi utuh leren to ning omah. Sanggulku sawangen lho sampean. Masalah lho mau dikek dhuwur pogo apa piye? Heeh, lha iki mang lagi mudhun saka pogo. Masalah. Piye to? Alhamdulillah sanggulku mudhun kok pogo ngono iki ya. Nek ora blangkon sanggul iki. Iya. Diajeng Hani sowan ana ing daleme Bapak Paijan Sagutrah. Kangge Ami Woho Siwi, Sri Pinanganten Sarimbit ana Mbak Lulu. Pikantuk Mas Mufid. Mas Mufid, ya didoakan. Pokoknya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Nek diparingi momongannya sing soleh-solekan. Ya amin ya rabbal alamin. Amin. Kagem Bapak sinten wau? Bapak Paijan. Bapak Paijan sekeluarga mugi-mugi pinaringan rezeki kang kathah barokah. Amin. Sehat bagas waras wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Ya muga-muga rezekine bisa manfaat donya prapteng dahan ya Cahayu. Amin. Ya asung masugatan kanggone para tamu ingkang kepareng lenggah Cahayu. Tak purba apa lagune kira-kira nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng sagunging para rawuh ingkang katemben pinarak sugeng lenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngrahapi dedaharan ingkang sampun sumadi wonten ing sasana boga sinambi mrengke campur sari laras manunggal ingkang kapimpin dening Neraka Mas Virga sesarengan kalian
Purnama Audio Profesional Sound System. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Kong. Nah, ya susana atensi. Iki mang pimpinane Mas Virga to. Mas Virga. Lah layak to Mas. Nyapa? Ora lho iki mang kok tak sawang-sawang kok aurane iki seje ngono lho. Kok seje dhewe kok mencorong dhewe. Mencorong yo amplop mencorong. Mulane rada padang ngono biasane kan ngedop. Anggere canem nggawa dhuwit kok mantani padang apa ya ngono kuwi lho carane ngono kuwi. Ya ben ditambahi ya. Ya. Laras manunggal monggo sesarengan kalian Jajeng Hadi. Mas Laras manunggal pimpinane Mas Virga Benik lagi. Koko. Iya tayang. Tak kelek
Kanggo